rasane wong nandhang asmara iki rasane kaya ngene iki. Dar ngrasake ora enak. Nggonku sare uga ngrasake ora kepenak. Rasane ngatiku mung tansah lam-lamen marang putri kang dadi kegantilaning atiku. Putri saka ing Kediri sing asmane Daneswari. Rasane awakku kok ora karu-karuan lungkrah. Wis aku tak sare dhisik. Segar pisang-pisang sesajining karya Sliramu iki sapa? Loh, kok tambuh to panjenengan menika? Pangling menapa kados pundi? Kok dhisik to? Tak. Iki tenan apa aku iki mengimpi? Menika saestu. Kula mila kepengin pinanggih kalian panjenengan. Sliramu Daneswari yen ngono. Inggih leres. Sampun dangu anggen kula ngantu-antu saged pinanggih kalian panjenengan. Kaya ngapa yen bisa cecaketan kalian Kang Mas Menak Kendali Seta? Semono go aku Yayi. Rasane ngatiku amung ngantu-antu rawuhmu ning Kadipaten Blambangan. Menawi ngaten sami kalian kula, selak kepengin sowan lan suwita dhateng panjenengan. Yayi, Kula sak temene ing Kadipaten Blambangan kene wis ora nampa magangan anyar. ngaten. Iya, jalaran taun iki Kadipaten Blambangan wis cukup. Para abdi, para prajurit sing padha suwita ning Blambangan. Menawi ngaten kula mboten dipun keparengaken. Nanging yen sliramu bakal tak tampa anggonmu suwita. Menawi mboten dipun keparengaken mboten menapa-menapa. Yen Kula tak dolan wonten Mbara kemawon. kok terus kandha ngono to? Lho, Mbara menika papanipun endah, rame, mongko cedhak kalian jembatan Kabanaran to? Iya bener. Mbara saiki wis beda kahanane karo Mbara taun-taun sing kapungkur. Aije, mila menawi panjenengan mboten nampi kula mboten dados menapa. Kula ora rugi kok. Golek piyayi Mbara wae rak malah kondhang. Mengko dhisik to kok terus duka to. Wong kedarang-darang kula menika madosi panjenengan. Iya. Sampun pinanggih kok ditampik ora? Ora ditampik to. Mengko dhisik tak jarwani ya. Kados pundi? Sliramu ora tak tampa anggone suwita menawa dadi abdi. Lajeng kados pundi? Nanging sliramu tak tampa malah tak dadekake garwa Prameswari ing Kadipaten Blambangan. Ayo, Tenan kok jare. Jalaran kumplange dampar Kaprameswari ning Kadipaten Blambangan iki para kawulaku Nayaka Praja ngangsek anggone supaya aku enggal kagungan garwa. menika saestu. Saestu ya tenan ya.
Mangke gek panjenengan menika mengetok-etok. Kok edok-edok kepiye kok? Lah sapa Kandhaku ngerti iki tenan panjenengan jare. menika sak tenane wis kagungan garwa. Harak kula kujur to. Yayi. Tasih Joko menapa kagungan Minak garwa. kendali seta iki isih Joko. Senajan akeh sing ngarani minak kendali seta iki wis Joko Kasep nanging ora apa-apa. Aku jejering Adipati Kasep sethithik tak ya ora apa-apa to. Mboten menapa-menapa. Menapa blambangan menika mboten wonten wanita? Ya mlambangan mono akeh para kenya. Nanging ora ana siji wae sing nyocoki rasane penggalin pung kakang. Oh, ngaten. Iya. Menawi ngaten bejo kula nggih. Anggen kula ngaturi lajeng Kang Mas Adipati minak Adipati kendali minak seta kendali ngono. seta, nggih. Aku yang ngaturi sliramu diajeng Daneswari. Ra ngono to. Remen sanget raos sing manah kula. Semono uga rasane ngatiku bejo kemayangan. Bisa kelakon sak mengkone kagungan garwa putraning Nalendra ing Kediri sing Sulistyaning citrane pindhane widodari kang ijowantah. Mbok sampun paring pangalembono kados ngaten menika. Aku terus kudu kandha piye Yayi? Kasunyatane pancen kaya ngono kok. Ning saestu nggih, tasih Joko lho nggih. Joko, iki sih Joko Tingting jare. Kula menika ajre menawi kasunyatanipun panjenengan menika sampun kagungan garwa. Mangke rak kula dipun wastani ngrisak pagerayu ngaten ta? Iya bener. Daneswari, Kula ing papan kene kanggo nilake rasa tresnaku marang sliramu. inggih. Coba rungokno rerepenku. Sendika. Nanging yen suarane pun Kakang ki ora becik ya aja dadi atimu. Tresna menika rak mboten ngemungno midhangetaken suwanten to, Kang Mas. Iya bener. Sopo wonge ora Nang seniman sing wadon seniwati karyane ngumpul yen dulu wong ayu kuning sabar yang ora kesusu sawai jembar-jembar marine lemu-lemu Kula Kang. rasane ngatiku kaya iki mau sing tak wedharake ana ing sak wijining maneng brama. Injih. Dasar putrane Nalendra. Sarasule kumandang suarane Getan paling mulon apa setiane kelakon setiane kelakon Ganda seluas merahati. orang arep Kang Mas menak kendali. Remen sanget raos sing manah kula. Tansaya tentrem kula cecaketan kalian panjenengan. Semono uga aku Yayi.
bungahku tanpa pomo Inggih. bisa kelakon sesandingan marang sliramu wong ayu. Adoni mas Inggih sampun bingung kok malah bingung kados pundi to? Taneswari. Menawi kula sampun saged kaliyan panjenengan, boten perlu mawi ribet, boten perlu mawi bingung Kanjeng Adipati. Ya merga pun kakang iki sak temene lah dadi adipaten ing Blambangan iki durung suwe. Oh, dereng dangu. Iya. Aku dadi adipaten Kadipaten Blambangan iki nglintir kalnggane Kanjeng Rama Suwardi. Ngaten iki. Dasar kenya masih mudra. Sono sule kumandang suarane Popos gedang raja dasar bagus lan prasojo ora neko-neko Pantas dadi garwa mape. Matur sembah nuwun Kang Mas. Kudune sing padha eling marang Kang Bapak. Kula badhe to dhateng panjenengan saklamining gesang kula. Kandamu bisa tak ugemi Taneswari. Saestu. Sonjang Walanda jangan salah Taneswari, Inggih kula. orang ngira babar pisan menawa sliramu pasrah jiwa raga marang aku wong Inggih ayu. mesti kemawon. Saiki ayo. Jeneng katresnan kula menika namung tumanduk ing panjenengan. Iya iya, pun kakang percaya marang sak kabeh ngunjuk aturmu Yayi. Saiki ayo tak kanthi ning dalem Monggo ageng kula nderekaken wonten ing tilang Anggong sari. Asmara. Iya. Ning nyepak kok. Taneswari, Taneswari diajeng. Loh. Taneswari lah. Abot rasane nggonku tresna marang putri ing Kediri nganti gandrung-gandrung kapirangu kaya wong edan ginawe. Yen nganti kahanan iki dimengerteni kabeh kawula ing Kadipaten Blambangan. Isin aku. Prajurit! Prajurit!
Sekti. Nuwun kula Kanjeng Adipati. Kowe iki mau ana ing ngendi? Nggih. Kula nembe ngundang kowe ngantek suaraku entek. Nggih. Kowe mau ning ngendi? Nggih nyuwun pangapunten dalem Kanjeng Adipati. Kula menika nembe wonten saklebeting regol Kadipaten Blambangan jagi katentreman kawibaten. Jaga katentremaning Kadipaten Blambangan. Lho nggih kuwi ingkang kula jagi. Kowe jaga regol ngendi ae? Saklebeting Regol ngendi sing tok jaga? ingkang wingking Kanjeng Adipati. Regol wingking kok dadak dijaga. Nggih. Sing dijaga kuwi kudune regol ngarep. Nggih. Yen ngono kowe lirwa ing dawuh. Nggih. Anggonku dawuh iki kowe tak supaya jaga regol ngarep ora kok malah regol mburi. Nggih nyuwun pangapunten dalem Kanjeng Adipati. Yo, ora dadi boyo pangopo Nggih. Guna Sekti. Nggih. Ngene Guna Sekti. Lho nggih. Iki mau aku mentas wae lenggah ijen ning pendopo Kadipaten Blambangan iki. Lenggah ijen aku ngalamun nggambarake putri saka ing Kediri. Daneswari menika Kanjeng Adipati. Iya bener. Oh, nggih. Nalika semono aku wis utusan marang pepatiku minak kendali seta tak dawuhi supaya nglamar ing keraton Kediri. Nanging nganti dina iki kok minak Jalebang durung katon baline saka ing keraton Kediri. Nggih dipun tenggo mawon Kanjeng Adipati. Iya, tak entenani. Muga-muga pepatiku minak Jalebang anggone nglamar ing Kediri. Iso entuk gawe. Minak Jalebang, Kula Kanjeng. nggonku ngenteni balimu saka ing keraton Kediri nganti mata walangen. Pindhane ngenteni kumambanging watu item silming prau gabus ing tengahing samudra. Sakwise aso napasmu atus keringetmu. Slamet balimu saka ing keraton Kediri. Pangestunipun Kanjeng Adipati minak kendali seta sowan kula ing kalih sami kula. Kepareng kula ngaturaken sembah kunjung ngersanipun Kanjeng Adipati minak kendali seta. Iya, tak tampa sembah pangabektimu kang kunjuk marang aku. Ya mung pangestuku ditampani teh. Nggih, kula tampi ato kalih dadosa jimat anggen kula ngrangkani wonten Kadipaten Blambangan. Iya, diprayogake luwih dhisik anggon musuhan. Nggih. Guna Saranta, guna Sekti. Sekti. Muni dawuh Padha winantu ing Karaharjan. Balimu saka ing keraton Kediri nderekake pepatih Minak Jalebang. Angsal berkah pangestunipun Kanjeng Adipati. Suwan kula kalis ing sami kula sungkem kula kunjuk. Iya, tak tampa sungkeming pangabektimu ya mung pangestuku ditampani Guna Sekti. Nggih, sanget anggen kula mundi Gusti Pati. Iya, diprayogake nggon mlung sowan. Dan nggih, istaken dawuh. Guna Saranta kepiye? Nggih, Kanjeng Adipati. Kula Kakang kalih Kakang Guna Saranta, Iya, pangestu dalem kalih sing sami kala. syukur yen ngono. Minak Jalebang, Iya kula. wis dadi pengantu-antu ning rasaku. Selak nata rasaning penggalihku. Ngenteni balimu saka ing keraton Kediri. Nalika semono aku utusan marang kowe. Banjur kepiye kabul wusanane?
anggonmu nglamar ing Kediri. Teh, Ih, saderengipun kula matur ingkang kathah menawi wonten atur kula ingkang lepat nyuwun agunging pangapunten. iya. Kowe iku pepatihku sing tak ndelke ing Kadipaten Blambangan kene. Ih, Aku wis percaya marang kowe. Yo, kek matur. sampun kelampah kula dumugi wonten ing Kediri. Sedaya pangandika dalem Kanjeng Adipati sampun kula unjukaken wonten ngersanipun Sang Prabu Dandang Gendhis. Oh, dadi kowe wis kelakon suwane ning Kediri. Matur ana ngersane Sang Prabu Dandang Gendhis. Iya. Bagus, Teh. Banjur kepiye? Sang Prabu Dandang Gendhis sak lajengipun rena ing penggalih menawi putranipun Kesumaning Ayu Daneswari badhe dipun sengkakaken aluhur dados prameswari wonten Blambangan. Sak banjure. Nanging nyuwun pangapunten. Kesumaning Ayu Daneswari menika kagungan rayi ingkang nami Suryaka Suryana. Suryaka lan Suryana. Iku kadange Anem. Nggih. Lajeng Pangeran Suryana Suryaka menika ngedekaken sayembara perang sayembara pilih Kanjeng. Sayembara perang. Kudune kowe ngleboni sayembara perang kuwi, Teh. Kowe ayo ngleboni sayembara kuwi to, Teh. Iya. Ngandikaaken mbok nggih sinten kemawon ingkang saged ngawonaken Suryana Suryaka menika ingkang samangke badhe dipun suwitani Kesumaning Ayu Daneswari. Sing bisa ngalahake Suryana Suryaka kuwi sing bakal disuwitani Daneswari. Inggih. Kudune kowe menang, Teh. Menawa amung tanding marang Suryaka Suryana bocah wisore kok. Wah nggih, kula menika pepatih daleming Blambangan menika sampun pilih tanding. Ayo, nek nang Blambangan ya, Teh. Iya. Naning basa nang Kediri kepiye, Teh? Wih, nyuwun pangapunten Kanjeng. Ingkang ngabdi wonten ing Kediri. Kepiye? Kawon. Alah! Teh, Iya kula ora sembodo karo aturmu. Saben-saben kowe matur cekap kula. Nanging endi nyatane? nggih. Kowe mungsuh bayi wingi sore wae ora menang. Iya tadah kok dalem Sang Prabu Kanjeng Adipati wonten ing Blambangan sinten kemawon gripun kula getak menika sampun kami gilan. Ananging wonten Kediri nyuwun pangapunten ing ngabdi kawon. Kuwi rak yen ana ing Kadipaten Blambangan, Teh. Nggih. Kediri kuwi negara sing gedhe. Nggih. Prajurite maewu-ewu. Negara iki. Prajurite Sekti Mandraguna pilih tanding. Ha kok kowe sumbar ana ing Keraton Kediri. Sing tok gongke ki apa, Teh? Iya. Naming swanten niku wae. Swara ki nek nang Blambangan kene aku percaya, angger wis dotok getak mesti wedi. Nggih, nyuwun pangapunten Kanjeng. Tamar mancung cinumpet teh. Boten nyingkur. Saiki tatanen perjurit Blambangan. Aku dhewe sing bakal ngelamar. Kersanipun Bakal ngelamar ning Keraton Kediri aku dhewe. nyuwun pangan.
iki sajake ana nom-noman sing nyak pasuwanan ing pendopo Kadipaten Blambangan. Iya. Coba purbanen teh. Iya. Bocah bagus. Nggih kula. Sapa jenengmu? Kowe wani miyak pasuwanan ing Blambangan tanpa katimbalan lan dikarep apa? Kula pun Joko Langkir Joko Langkir. saking dusun Gedangan. Kowe sowan ning Blambangan arep golek bantuan. Boten. Nek nitik sikilmu mlethek-mlethek ora. Kowe bocah desa. Teh, Piye kula? kowe kuwi tak dawuhi murba nom-noman iki. Ora kok malah nyondro sing werna-werna. Nggih, nyuwun pangapunten adat sabenipun ngaten menika. Nggih, nyuwun pangapunten Kanjeng. Ditakoni sing becik. Nggih. Apa Langkir. karepe? Nggih kula. Panjenengan menika sinten? Ditepungake aku patih Blambangan Minak Jalibang. Oh, Ki Patih Jalebang. Nggih. Menawi kepareng kula badhe munjuk atur piyambak wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati Minak Kendali Seta. Semelang ndak tak catut to. Nggih, adat sabenipun Ki Patih menika ngaten menika. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Iya, Teh. Menika langkir saking dusun Gedangan. Langkir saka desa Gedangan. Nggih. Wonten kepareng dalem badhe munjuk piyambak wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Minak Kendali Seta. Pramila sumangga. Iya. Prayogakno luwih dhisik Teh anggonmu lungguh. Iya. Bener. Jenengmu Langkir. Nggih, leres Kanjeng Adipati. Kowe saka ing desa Gedangan. Nggih. Langkir. Apa desa Gedangan kuwi isih kalebu wewengkoning Kadipaten Blambangan? Leres pangandika dalem Kanjeng Adipati. Bilih dusun Gedangan menika tasih lumebet wonten ing Kadipaten Blambangan punika Kanjeng Adipati. Iya. Banjur kowe duwe karep apa? Miyak pasuwanan ing Kadipaten Blambangan sowan ning ngersaku. Nyuwun papunten Kanjeng Adipati. Saderengipun kawula matur kepareng kula ngaturaken sungkem pabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati. Yo tak tampa pangabektimu kang kunjuk marang aku. Sanget Pangestuku anggen ditampani. Nggih. Teh, Iya kula. iki bocah desa Teh. Nggih. Nanging trapsilane genep. Iya. Ngerti ngaturke sungkem pangabekti marang aku. Iki senajan bocah desa nanging iso kena kanggo conto Teh. Iya. Hei, ora mung turu. Ngendikane Kanjeng Adipati iki dimirengke. Dadi kena nggo conto Joko Langkir. Kone marak sowan genep trapsilane. Ora kaya kowe bededak bedot to. Apunten Kanjeng. Teh, Piye? wis ora sah nesoni Nggih. perjurit liyane. Mboten. Nah, Langkir. Nggih, kula Kanjeng Adipati. Banjur kowe duwe karep apa? Sowan ning ngersaku ana ing pendopo agung Kadipaten Blambangan. Nyuwun papunten Kanjeng Adipati. Sowan kula tebih-tebih saking dusun Gedangan. Iya, Dumugi wonten ing Kadipaten Blambangan menika. Menawi kepareng kawula badhe nderek suwita wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati Minak Kendali Seta. derek suwita. Nggih, leres Kanjeng Adipati. Langkir. Kadipaten Blambangan kaya wis tak aturake ngarep. Taun iki Kadipaten Blambangan ora nampa magangan anyar. Yes. Dadi kowe yen kepengin suwita ning Kadipaten Blambangan, juru tang, juru penginang, juru ngangsu kabeh wis cukup, Langkir. Kepiye? Nyuwun papunten Kanjeng Adipati. Sedaya wau
awit saking agenging raos kula minangka kawula kepengin sanget nderek suwita wonten ngarsa dalem Kanjeng Adipati sinaosa ing sakmangkenipun wonten kraman ingkang badhe malila damel risakipun Kadipaten Blambangan kula sagah ngadepi sinaosa dados dek pengamun-amun badhe kula temahi minangka anggen kula badhe swita wonten ngarsa dalem Kanjeng Adipati. Teh, iya kula, aku njaluk penemumu teh. Iki Joko Langkir kepengin suwita banget ana ngarsaku. Injih. Sliramu go wis mangerti menawa Kadipaten Blambangan ora nampa magangan anyar. Injih. Banjur aku kudu kepiye teh? Miturut penemumu. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Langkir. Lho injih. Kena tak ugemi rembug. Leres menapa ingkang kula aturaken menika Kadipati. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Iya, kepiye teh? Sambet anggen kula panjenengan utus wonten ing Kediri kagar wigar tanpa angsal damel. Iya. Langkir karo Langkir kepiye? Langkir menika dipun tampi menawi saged nyuwanaken kesumaning ayu. Dewi Taneswari wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Minak Kendali Seta. Pasuwitane Langkir tak tampa menawa bisa nyuwanake kesumaning ayu Taneswari. Oh iya. Injih. Cocok penemumu matuk karo pangandikam. Teh, kula yen ngono pasuwitane Langkir ditampa. Injih. Langkir. Tun injih kula Kanjeng Adipati. Apa kowe saguh ndak utus nyolong putring Kediri sing asmane Daneswari? Yen kowe saguh bisa nyuwanake Daneswari ana ing Kadipaten Blambangan, suwitamu bakal tak tampa. Kowe saguh apa ora? Sagah Kanjeng Adipati. Menawi minangka srana anggen kawula badhe tuwun tampi anggen kala suwita wonten ing Kadipaten Blambangan. Pedamelan ingkang dipun paringaken dhateng Langkir. Kula sagah Kanjeng Adipati. Yen kowe saguh dina iki budhal bebasan colok lintang sambung ngobor. Budhal dina iki. Namung pangestu dalem Kanjeng Adipati. Pangestuku banyu pilih Langkir. Budhal. Neses larane Minak Jalebang, iku aja pegating kaprayitnan. Pelapaten lakune Langkir. Yen adoh cedhak ana, yen cedhak dawana. Sendika tindake pisowanan bodholake. Ra gelem mingset-mingset. sing rukun janur kuno janur kuno janur kuno ukuran puter pinolo mane man
Oh ya, pancen urip nang desa ki rasane kole ayem tenan. Lekas Anyep. gatel-gatel. Wis, Yun. Kurang luwih 20 warsa aku nderek. Suwita ana ing kene. Padepokan kono-kono. Weruh kahanan lor desa wis do panen, wetan desa ya wis do panen. Kidul desa wis do wiwit anggenipun do gejik deli. Rasane kok le ayem tenanan. Nyawang kahanan kok le sesuk Itu kok mengke saiki. nyelot cuwe, nyelot kahanan, nyelot jeneng. Iki dadi wong tani ki aja nganti do susah. Urip nang desa ki sesawangane pancen ayem tentrem. Mane sedulur-sedulur aja sok ninggalke nang padesan. Amarga nang padesan kuwi kahanane uripe ya ming ya tentrem ayem ndelok kahanan. Tur semilir ora kaya nang Kutragara sing awal-awane saiki wis panas kaya ngono. Metu-metu ana ing Kutragara rasane mung panas. Ya wis nek ngono, gandeng aku ya wis nyambut gawe sawetara. Kadhi esuk tekan Yahmene tak leren dhisik. Iki ana watu tak sende-sende ning kene. Mbok menawa kena nggo ayem-ayem ke pikirin. Kula. Tak gletek nang kene iki sik ya. Iki watu. Tut. Ah. Piye to, Kang? Kok layang-layang? Iki lho. Diaturi Simbo aku mau. Sandiri niki nggawa apa iki? Iki dikongkon Simbo. Iki lancine dahar. Oh alah. Cahayu tenan adikku Sandirini. Iku mu dikokon mbokmu to? Nggih. Oh ya ngono ki ya. Ya monggo diunjuk riye. Oh iya walah jan. Iki tak antu-antu awit mau wis Sindorini. Wah, Ngepasi ya, Kang. tak ombene sithik ya. Monggo. Aku ku nang kene ku mau wis rasane engkok ngantuk leles-lesane sedina nyambut gawe kadesuk tekan awan irung ana wong ngirim iki tok kirim aku wah ya matur nuwun ya adikku ya Sandirini. Ya, tak ombene sithik, tak nggone nglegake nang ati. Seger. Aduh. Seger tenan. Kanyata nek di adi gemati iki seneng tenan rasane aku. Ning tak rungok-rungoke kadimuri ku mau saka pawon kok kaya nganu ya, Kang. Semringah, katon ayem tentrem kaya ora ndek utang. Lah, awake dhewe iki ra seneng kepiye to adikku? Gek utangmu karo Mbah Panut ya pas njaluk sego gorengan tok sahur tunggu. Iya iki. Aku antek lali nanti Kang Panut ku mau. Sesuk tulung ya sarutana ya. Ya wegah aku utang kowe aku sing nyaur. Ya. Ya besok dipikirke. Sesuk nek panen garang wis wetan desa ki garek ngenteni lenggilengke esuk nek gareng gak di. Ya saiki kan wis mumpung panen, mumpung wis tak elingke ya gage disaur. Oh ya. Aja ngeboti Iya. adimu ya duwe. Iya bener sih Duwe gawe dhewe. Sandiri ya pancen kowe iki ayu tenan dadi adikku. Yo ngalah. Wis payu durung iki? Napane? Oh anu ya parine payu durung. Ayo sampun. Oh alah. Kadang urip nang desa. Parine sapa ki anjir tak takokke? Ayo parine dhewe mosok parine le mun nang nang wetan desa ra do panen to? Nggih, sampun wis disyukuri. Parine lemu-lemu, regane temonjo iso tak nggo nyaur utang pas le golek rabuk wingi, Kang. Oh ngono Ya. walah ya cahayu tenan ya. Kowe iki dadi adine Sandirana kok wah jane. Seneng atiku. Ayo. Iki kemu apa nduk kok ana buntelan-buntelan ki apa iki? Lemper Oh, gaweane lemper. Simbok bareng ku mau. Waduh. Iki jare mboro ki ana wingko kok ora ana wingkane ya? Apa ya? Apa ora tok gawa dene ku mau?
larang ngambile Oh, jane. digawa mau jane ra ya digawa. Ya wis ora apa-apa iki. Kena-kena nggo ganjel weteng, Nduk. Lah kuwi ya wis ana abone barang rak ya lumayan to regine niku ki. Walah iya ngono ya. Ya wis ngono wae ya, Nduk. Gandeng sawetara aku wis mari sayae nang kene. Ayo awake dhewe do sebo nang ngene iki ajar. Ya awake dhewe ming ndedonga wae, muga-muga awake dhewe le urip nang desa iki tansah ayem-ayem tentrem. Pesenku ya kowe sing ati-ati lemu nyambut gawe nang Kalurahan Karangsewu. Sing sabar karang ngayahi masyarakat iki werna-werna, ana sing seneng nesu, ana sing guyang-guyu. Heeh. Kamangka ana sing kurang ya nek dong ngreweli barang liya ana sing demenake kaya aku barang liya ana. Akeh alhamdulillah. Ah ngono kuwi. Ya nek pas kelegan wae le demenake nek ora ya ora. Ya wis ngono wae, ayo saiki do sebo nang ngene Ki Ajar. Iya, dipangestoni ya Kang Ya, ya, Pak. anggenku nyambut gawe ning pemerintahan kalurahan kuwi iso padha sing mbok karepke. Ah. Nggih. Ya wis, ayo saiki gandeng wis sawetara iki digo mulih. Engko di Ora mboten entek to Kang. Ya engko dinteki Oh, mbok karo sae wae. Cuma dikancani sih mbok nang pawon, Bu.